puji marang Gusti Kang Masuci ingkang maha welas kelawan asih saking kulas para kanca nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura bilih kirang tatak lawan titi saking kulas para kanca maklum kula manusa ngalam dunya panggonane lalilan lupu seni malan seniwati seni sandiwara Piramanggalan dipun pimpin Den Mas Raden Sulim sekretaris Papai Sultan Aji Prayono alamatnya saking Gula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu sampeyana sedaya saminyak seni sedaya sedaya si sami ngormati nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang senyata mamatuan rumah nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati yen besuk mareman duh mama tuan rumah mimi tuan rumah kang ditembangi aja lali selawase najan dilipur blik-lipur tanpa lawas tadi kelingan tanpa lawas tadi pikiran mama tuan rumah mimi tuan rumah sarana pengantin mas pengantin keding minang kasih mirengaku petis manis pendrang penyuneng kacang enak pisang saut sapi enak pisang Suradira Jayaningrat lebur dening pangas tuti welingi para pujangga ingkang sampun sami swargi
kongkon pada ngeling-eling ya maring ning anak putu den pada bisa apalah ngluhuraken budi pekerti Mama tuan rumah, mimi tuan rumah, anak sareng ibuku waru keding minangkan mama puja sesamku ngaturaken matur kesuwun. Mama puja ibuku waru kangku waru wong sing paling ganteng dewek. jembur Sareng mimi aja carini sing duwe nok cinse keding wong taman sari ngaturaken matur kesuwun. Bangor desane Pak Kuwuk ini. Ropok sirah. Indah. Memodo apa nah? Mimi aja carini sing duwe nok cinse wong taman sari sereng kang lebih gaul bundal begaul. Kang lebih gebang ilir mas dokter Ludi ayah denok bunda denok sing 2925 keding Adoni sing dua budaya Jawi sereng karya mandiri Medan di ngaturaken matur kesuwun Mamah puja heru minangkane ibu kuwaru dewek si mirengaken ibu kuwaru Mimi aja carini sing duwe nok cinese kang ditembangi Mama tuan rumah mimi tuan rumah sing mirengaken sareng nok pengantin pengantin kang ditembangi Najan dilali-lali bisa lali dilalipur ora kelipur Mas dokter Ludi saking Tugu Kidul Ayah denok bunda denok sing 2925 Godong jati bungkusnya sega jamplang setialan sejati mirengakan suara tembang Apa kono? Aduh Mas dokter Ludi Anak minangkane mantan majikan saking Tugu Kidul sing mirengaken Mimi Dandi serang karya mandiri Adoni sing duwe budaya Jawi ayah denok bunda denok sing 2925 Kang lebih gebang ilir kang lebih gaul bunda lebih gaul Kang kuwaru ibu kuwaru mame puja Mimi aja carini sing duwe nok cinese wong taman sari dewek Kang lebih gaul bunda lebih gaul keding minangka sing mirengaken Sereng papai dina minangkane Pak Guru Tarki saking Pecung Kulon Jamblang dewek Kang adoyok bos GI mamaku kasdul dalan-dalan papai dina minangkane Pak Guru Tarki saking Pecung Kulon Jamblang dewek mamai kori sing duwe toko nuri dewek sesamku ngaturaken matur kesuwun mamai kori sing duwe toko nuri minangkane sing bayari Mama puja dalan-dalan ibu kuwaru dewek pinakane makan hormati ibu kuwaru
ibuku waru minangkane mamae puja dewek ibuku waru mamae puja mamah puja mimie hanan mamah puja dewek mimie hanan sareng noki inek ding saking Sleman dek noki ngaturaken matur kesun miming anange gedeng minakasih mirengaken miming anang minangkane kang ditembangi sareng miming estu wong waru dewek miming anang aturaken matur kesuwun dalan-dalan kangku waru diupai dalan kangku waru dalan bong kenene bae sing duwe wilayah bong sing paling ganteng jare Mimi Sinden mah jalukane kuno yan ya tuh sareng makijan wong campur dewek kang ditembangi saking pengaupan mimikat minasi mirengaken rata-rata mamaku kangku waru sing paling ganteng menega kangku waru sing paling ganteng kangku waru matur kesuwun mamaku kari mimi kue kinanjak aile ngobae yang tas kalungan mimiku waru ibuku waru mamah puja dewek pinakane makang hormati ibuku waru mamah puja dalan-dalan mimiku ibuku waru minangkane mamah puja dewek kang hormati mamah tuan rumah mimi tuan rumah minangkane sing bayari mamah tuan rumah mimi tuan rumah sareng mimi estu wong waru ekding sing dijaluk sampun ali masalah pasti sareng mama ekori sing duwe toko nuri keding mimi anang mamah puja heru minangkane ibuku waru dewek mimi ajat sarini sing duwe nokcin sewong taman sari dewek gombal merang sapujogan kare wong demen rasa klesedan kang lebih gaul bunda lebih gaul aya denok bonde denok Adonis sing de budaya Jawi karya mandiri mimi dan dikang ditembangi mama tuan rumah dewek minangkane kang bayari mama tuan rumah mama ekori dewek mama tuan rumah sing hormati mama tuan rumah sing hormati mama tuan rumah kang hormati mama tuan rumah sing hormati mama tuan rumah kang hormati mama tuan rumah kang hormati hari yen awan si dadi bayangan
Mimi Rohman bos endok asin Mimi ajat sarini sing denok jin sawang taman sari sareng Mas Dokter Ludi gede sesampune ngaturaken matur kesuwun Mamai kori sing betok konuri mimeng anan sareng ibu kuwaru mamai estu mimi estu wong waru dewe Mamai kijan bos campur saking pengauban mimi kadbina sing mirengaken Najan dilipur blik-lipur tambah lawas tadi kelingan Mimi estu wong waru sareng kang kuwar wong sing paling ganteng ibu kuwaru mamah puja dewe Mimi dan dikan mirengaken Adonis sing de budaya Jawi aya denok aja lali selawas aja lali saumure yen nyawang gunung katone suwung nyawang segara ombak-ombakan Mas Dokter Ludi hati kayung-yung pikiran bingung urip sengsara lagi rangdangan rasane kedar milih pasangan khawatir keblinger bisa uyunan yen bengi sepi kesiksa batin lawas jamane li kawin Kepriben duwe laki dalang pripenje damar pasangan motor kulama laki dalang doyan demenan Kepriben duwe laki sunin dilamar mas kawin remersi kulama lakiku diwayu telu yen nyawang gunung katone suwung nyawang segara ombak-ombakan ati kayung-yung pikiran bingung urip sengsara lagi rangdangan rasane kedar milih pasangan khawatir keblinger bisa uyunan mime estu yen bengi sepi mamaku siksa batin mimi estu lawas zamane pri kawin
sugi doyan nyakiti Mimi estu Kepriben duwe laki panjang dilamar pas kawine berkat kula mong laki panjang Apa sih, Mi? doyan beberkat Ada. Wis ora sida. yen nyawang gunung katone sung nyawang segara ombak-ombakan ati kayung-yung pikiran bingung urip sengsara lagi randangan rasane kedengar milih pasangan khawatir keblinger bisa uyunan sinten mak yen bengi sepi kesiksa bangetin lawas zaman